Oke lor, iki rencana mau nge-review godhong besi lor utawa godhong juhar. Nah, iki godhong sing biasane godhong iki dipangani uler ya lor. Nah, ulere iki sing sok biasane dipangani wong Gunung Kidul. Jenenge uler besi utawa uler juhar. Nah, wingi aku wis pernah ngupload ulere lor. Nah, ini godhonge kaya ngene iki lor bentuke. Mungkin ning daerah sing enek godhong ngene iki biasane sok dipangani uler besi nek nggonku ngarani utawa uler juhar. Wite semene iki gedhe iki lho wite. Nah iki godhonge sing ning ngisor. Iki tak delok urung enek sing dipangan iki lho. Ning daerah kene urung enek. Jenenge wit besi nek nggonku. Sedilongkas mbok menawa wis enek ulere lur. Sesuk tak review.